Jan, gue iki iso ngepit ora to? Kowe ati delok. Matane, mbok kira aku tahu balik. Iki Pin, tak tambahi watu ben tambah abot. Wah, duwe Mas yo koclok. Wes ucul. Ipin, gantian Pin. Gantian diasmu jepat kuwi. Mbok kira aku mau ketiban wit menikmati. Teli. Ngiyup sik Pin. Engko nek teles ndak ra iso disumet. Awak dhewe kan pentol korek. Bener kowe. Bener-bener koclok. Upin, sikilku lara tenan. Tenang Pin, engko mara omahe Bang Saleh kon ngidoni sikilmu ping 3 lak mari. Tapi efek sampingnya gudiken. Ngaget-ngageti wong kendel wae bledeke. Menggatelkan. A few moments later. Dol. Tangi Dol. Gundul. Wo, kupingnya rapet cilok kadaluwarsa ki. Wis terang ki. Kabur kanginan kabeh. Hati-hati Pin, raimu ketemplean cawet mabur. Angin puting beliung. Ayo diparani yo. Seru ketoke angine sepoi-sepoi. Sepoi-sepoi patakmu kuwi. Kuwi cek besar sing gembrote keangkat. Apa meneh kowe saupil landak. Wah! Aduh. Kesandung masa lalu. Woi, Cilok. Dalang racing hell. Munggah olok, Cilok. Iya DTE. Apa kuwi DTE? Dalang tuwek elek. Wow, setel. Tuh, angine. Ayo diparani. Angin sakmono gedene diparani. Nambah-nambahi gawean malaikat Israel iki. Awas tuh. Rembo. Tak genggam cekermu. Romantis. Ayo, sarungku me ucul. Sarungku ucul, empretku jedul. Ya mete. A few moments later. Kudu tak pasangi benteng iki. Ben upin-ipin ra iso muleh. Si badak.